Badhe darno, Pak. Oh ya ora sik to kowe tak enek makna. Lah kok panjenengan kan mundhutke no badhe Ya ben digoreng. Tibake sing luwe malah dalange asline. Kowe iki aja ngenyek masung gondrong iki yaine. Ngomong tak omongi. Nek upama besok kowe ora seneng ya aja omong ning panggung. Neng aku luwe. Kene. Muga. Lah sembarang kowe mau. Penipuan ora roh lu ngengkel. Loh. Kowe iki manut aku. Ora iso. 362 iki pencurian lho. Kok apa sampai Apal aku tahu di penjara. Kowe Dalang pemerasan dagelan kaum kecil diperas kilo dalangnya gila. Ini pasal ya. Wes, Iki iki kira kira apa balik ini tak iki lak ngantek rasa balik nih iki tak sebar nih kon ndi. Ya wis viral lho, Pak, viral lho. Dalangnya gila. Ya mong kok Rasa saiki. Engko didelok omongmu Kak kok saiki. piye? Iki ngantek ranu tak share saiki ya. Ayo. Viral lho, Pak. Viral. Viral. Balik nih ora iki. Tenono tekaku Makasih. Terah ki nek terah mataram ki kaya ngene iki. Pripun? Kuwi bintang ki lambange apa? Bintang nika lambangipun loro sirah. Sik to. Lah Kowe iki bintang kok nek ngunjuk puyan mesti bintang 7 no lambangipun. ora tegese kuwi ora tandha. Oh niku anu abdi dalem to, Pak? Iya. Nggih. Heeh. Ngoten. Busanamu apik. Nggih, alhamdulillah. Wong sing beda. Kowe ora gawe sabuk timang to. Nggih, leres. Rupane ana kuning ana ijo. Leres. Kluthuk. Sabukmu apa, Bos? Kuning tok. Pak. Walah ya iki kowe iki ora lah kowe iki Apa? mesti kleru lek nggo sabuk timang. Sabuk timang kowe ngerti? Timang titinen sadurunge mangkat. Ngono lho. Sabuk usapen kowe semproten lenga wangi ben ambumu ora kaya buk, ngono lho. Karepe ngono kuwi jarwa dosoke ngoten. Timang ki setitinen sadurunge mangkat, lo dieling-eling. Klambimu kok jonjeng to iki? Kok gak padha ki kok sing gak padha klambine apa bangke aku? Ora kuwi stagene ya ora padha lho kuwi. Napa, Pak? Stagene ya ora padha. Loh, beten-beten lho, Pak. Ning niki anu senengane polosan ngeten iki. Oh, padha polosan nek. oleh dicampuri mendeme kecepatan gua. Ning ora tetep enek bedane tadi. Mongko tunggal to. Nggih, tunggal. Tunggal darat, tunggal daging. Menika sak gowok sak sogok kalih kula. Sing bedake apa lek kok rupane kok beda, terus pola pikirnya ya beda. Nek sampean ra ketara. Nggih. Wong sing punya intelektual. Nggih. Lah kae intelek. Loh. Panjenengan ki ampun bedak-bedake to, Mas. Ya ora kok bedake Kula nyatane ra ki coba. nek panjenengan sok bedak-bedake dulur kula sepuh niku kula niku nggih melu seneng. Terus nang dasmu. Ya melu pegel. Melu pegel ki seneng ki nek umpama seneng ya eling nek pas ora seneng. Ngoten lho, Pak. Ora tegese beda to, praupane beda. Nggih. Terus iyone ya beda. Nggih. Kae babar pisan ora duwe iyon lho. Sorote iki renek. Jangan melihat casingnya, Mas. Gusti Allah niku nyipta umatipun mesti ora mungkin anek sing padha. Nek Gusti Allah ki nyipta umate kok padha kabeh, iso-iso bojone tanggane barang kleru iki engko. Oh ngono. Dadi mula dibedakne ngeten iki, biarpun sak petarangan pitik niku nek ngendhok padha putihe ndoke ning nek netes beda rupane. Oh. Niki, Pak. Dadi jane bakale padha ya. Loh, dunia itu dibagi ada dua, enek elek, enek apik. Nah, niki sing apik, niki sing elek. Betul. Enten sing waras, enten sing edan. Ya mong kari dhek trima apa ora didapuk sing ala kuwi. Loh, sedaya nika nek nuwun sewu, Pak. Nek angger kok atine niku apa wae diterima. Niki pacobaning Gusti mesti bakale diwehi mulya. Niki lho, Pak. Ning aku ngrasake kowe karo kluthuk ki mulya kluthuk. Weh, panjenengan kok ngoten lho, Mas? Tuk, Dalam rene. Awakmu bar ngelokne ngelem. Piye? Bar ngelokne terus. Ora kok aku ngelokke iki kuwi ora tegese kowe karo klitik ki sik mulya awakmu. Kok saged. Kowe ki nrimo. Kluthuk ki kaya klitike nek sing mungah-mungah kaya sing angel ngono ki eneng. nggih. Lakune uripe kaya nek sing angel ngono apa piye? Kula niku nrimo, Pak. Jenenge menungso niku kudu nrimo padha karo warga masyarakat pecuk menika. Lah iki lho. Wong pecuk niku lek jenengan tingali niki wong trimo. Weh, nampa apa anane? Jangan tingali toh. Sayek seko kapti, Lah iki. duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membedakan antara satu dengan yang lainnya. Orang beda-bedake endi pangkat, endi Di masyarakat, endi sugih, endi melarat.
Sing penting lek wis bersih desa ing dalu menika kabeh besok slamet donya akhirat. Amin, Eh, amin. ngono sing digoleki ya, Le. Loh, pripun to? Kula niku Kok ngerti kowe? Loh, kula niku sawise dagelan metu ka pawon niku pikiran kula cerdas, Pak. Dagelan kok metu kok pawon piye to, Pak? Iki mau metu beluk tok iki tak kira. Lah kowe iki ya wis diomongi liwat ngarep. Wo, kowe arepe goleki Mak Maryuni kowe mesti. Layakno kok lehmu ndepis-depis ning pawon ra umum kowe. Ya, kowe milih Maryuni apa Lekmi? Aku asline iki loro-lorone. Apa iya? Pokoke ambune remason tok wong loro. Bangsa. Sapa saja kok akrab karo sapa? Akrab Lek Maryuni, tukang ngudek apa sego lho. Pak Maryuni. Mergo kerepe lemu tanggapan ning kene. Kula niku kadang-kadang ngeten, Pak. Masun. Kula niku kadang-kadang niku isin. Pecuk iki padha karo dulur kula kabeh teng mriki. Kaya omah. Lho nggih lho, Bos. Mbah Lurah Anam. Terus Mbah apa jenenge iki Lurah Tanggung, kabeh para lurah-lurah lenggah kabeh. Lho kuwi lho. Pak Mandor, utawa jenenge iki Pak Solikin ya kanca plek. Niku jan wis jan jos kabeh niku kaya dulur. Dadi kula niku ing dalu menika, menteng pecuk niku ya bingung kula niku. Saya wau dirawuhi Bapak Wabub. Pak Wabub nggih rawuh. Ya kaya dulur. Mbah Lurah Gebang nggih rawuh, Mbah Lurah-lurah seluruh kecamatan Pakel nggih. Gitu, Pak. Kena kabeh. Loh. Kula niku meh 15 tahun nyambut kiring Tulungagung. Piye Pak. to Mas Gondrong iki? Ngantek saiki ya ora leren yo jan ya ora lali kula ndereke jenengan. Iki Iya, mboten. iya bener. Iki tenanan lho Mas Sun. Iya iya. Ya kowe ngetutne aku percaya. Lah nggih lho. Ning- Kula niku lek Tulungagung wis kaya-kaya sedulur kabeh, Pak. Dadi kula ngantek bingung apa sing arep tak wehne iki apa. Ora usah bingung, kene iki sing penting senimane mlaku, budayane mlaku. Kowe nek bingung arepe mbales apa-apa, kowe tak dudohi. Ora usah mbales dhuwit. Mbales tenaga. Angger kok pecuk ki nanggap ping 10, mbok gratis siji kuwi wis seneng. Sik to. Ya ta? Omongmu aja sembrono. Lho, nanggap ping 10 gratis siji. Wah, seneng wong pecuk. Kapawa kene iki wayangane 3 tahun pisan biasane. Ayo ora ngenteni ora tele-tele. Sido Eh. bokok. Apa, Pak? Kuwi karo penangkap dititeni lho ngomong ngono iki. Nah. Kok ping 10 ditangkap ping 10 ora kok Gratis gratis siji. ki. Siji ora bayaran, siji bayaran. Dadi padha Sing dum-dumane. grebut aku. Kak ngeten Bos, bersih desa, bersih desa. Piye? Bersih desa pecuk ki hebat ki, pembangunane hebat. Alhamdulillah. Bale desane ya jos. Amin amin. amin. Saiki mu ya masyarakate ya istimewa senajan to udan kaya ngene nyatane masyarakat ya sayek saka kapti Semangat. klumpuk ning bale desa tetep semangat. Nggih. Yang patut diacungi jempol menika. Omong Aku- apa sing mecotot lho. Aku lek omong-omong terus panganane metu ni bingung aku ya. Kowe iki nyambut gawe sik, mripat ki ora usah nyawang rono. Mau ya. Wong wis jelas rawon wis ning kono Mau. dicepake. Pak ya apa gedang tok aku mau ngono. Kene ganon pirang rene siji ya. Oh, kene Pak, ngambil le nduk. Ora biar. Weh, Guyon, iki guyon. kene stok nduk. Guyon. Ora, wong kowe ngrembug iki kok. Kowe ngisin-ngisini panitia kowe. Badhe darno, Pak. Oh ya Ngeten. ora sik to kowe tak enek makna. Oh, Lah kok panjenengan kan mundhutke no badhe Tiba Ya darno. ben digoreng. tiba sing luwe malah dalange asline. Kowe iki aja ngenyek Masun Gondrong iki piyayine Jangkrik. sopan. Kok Sopan ya perkara sopan ngene. tapi kene jelasnya apa-apa malah kono nyun Lah kowe sitok. marahi nyawang iki kok Wong rumangsamu. diomongi tak omongi. Nek upama besok kowe ora seneng ya aja omong ning panggung. Aku sing tak omong iki. Etikamu digawe, Pak. Aku sing tak omong iki Mbah Lurah iki lho, Mbah Lurah Anam iki pancen Mbah Lurah sing jos. Lah Aku adimu. Roh nyapu Kok ndak. kok ngene. Lah yo nyapu ndak aku ngomong kuwi. Ngeten, Pak Sun. Kok arepe ngelungme aja ora tega. Motre yo nesu. Kowe seneng aku luwe. Kene. Muga. Lah, sembarang kowe mau. Kok kok sesuk nesu golek dagelan liya. Ya ora. Yo Ya ora. Ayo, kene kono. Bali desane apik. Awe Pak, lho, nun sewu jan tingali. Sokone jan tingali gede-gedene sakmene. Yen didelok iki jumlahe pinten iki? 16. Terus 16 ki angkane 1 karo 6 yen dijumlah pitu. pitu ki insyaallah besok warga masyarakat Pecuk bakal oleh pitulungan saka siji lan sijine dan bakal oleh pitulungan saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pitu ki ya tujuan. Tujuane bakal Tujuane bakal kasil. diijabahi, tujuane bakal kasil. Sing dadi petani besok bakal panene akeh, sing dadi peternak besok bakal hasilnya ya akeh, sing dadi pejabat besok bakal mundak mumpangkatne. Nah ya kuwi apik. Pecuk niki, Pak. Dadi mulane samu barang niku wis temu sasmita, Pak. Dadi ming perkara angka. Lho iya no. Nek gondaran beda ya. Bedone. Tapi Mas Gondrong daharanipun penjan pundhut Iki ra eneng panganan. Nah, Pak. iki. Ya ya ya. Nah. Kroso. Sego. Itu aja. Sego to.
Sego ki padha karo buga. Lek sego buga kuwi kena diarani bakal, nek wis sego ki arepe dipangan. Kowe ngerti jarwo dosoke tembung? Ngerti? Sego. Sego ki masyarakat kene masyarakat Pecuk ngriki se ki saka tembung sekolah. Dadi generasi bangsa ora bakal ninggalke sekolahan. Akademik itu yang selalu diutamakan. Iya, iya. Pendidikan. Pendidikan yang selalu diutamakan. Mulane insya Allah ke depannya Pecuk ki akan mencetuskan generasi bangsa yang berguna bagi nusa dan bangsa Indonesia. Mergo akeh sing padha ning akademik. Nggih no, Iki lho, Bos. Pak. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Loh, Ki sego. sego, go ki gotong royong. Gotong royong sudah terbukti nyatane bersih desa ing dalu menika endi sugih endi mlarat kabeh nyawiji dadi siji gemah ripah loh jinawi nyambut gawe piye pamrih ramene bersih desa ing taun iki. Kerja bakti siji, Kerja bakti bareng, gotong royong siji, gotong royong bareng, rekoso siji, rekoso bareng, Pak. junjung siji, Junjung kabeh, lho ki lho, urunan siji. urunan kabeh. Lho ki lho, Pak. Ana daging. Daging itu daki saka tembung dangan. Muga-muga sawise bersih Apa dayo? dangan. Dangang. Dangan ki sehat. Dangang. Dangan. Dadi insya Allah warga mereka Pecuk ki pinaringan sehat. Wong lek wis sehat insya Allah gampang golek rezeki. Alhamdulillah. Geng. Geng ki jogging. Dadi Jogging ki olahraga. olahraga. Betul. Mulane sehat ki mergo kulino jogging. Ngono lho. Iya ta, Pak? Kosok geng jogging. lho. Jogging lho. Wong lek sehat jogging, lek ra sehat mesti mek klumplak-klumpluk tok. Bener, Pak? Gini bener? Iya bener. Lagi. Lu ngengkel ya, men. pasal 378. Napa niku? Tiap orang yang menghina seseorang baik tulisan maupun lesan itu kena pasal. Akhirnya apa? Sik, Pasal piro? pasal 378 ini 378 ki penipuan, ora roh lu ngengkel. Loh. Kowe iki manut aku. Ora iso. Oh. 378 ki penipuan. Lho, iya. 303 perjudian. 362. 362 ki pencurian. Loh, Kok apal sampai apa lu aku tahu di penjara. tak kira nebus aku. Lek sing sama sing Wes, sampean kowe kena pasal pasal lho, 351. Bos. Kaya ngene iki sampean ngengkel ngene iki kena pasal ngene iki. Lah ya kowe iki kena pasal. Iya lho, sampean yo kena pasal. Pasal Pasal piro? apa? Kena pasal 521. Apa Pasal kowe? apa? Makan pitik. Sampean ki dadi Mosok masun Kok gendeng aku- kaya pur. Wong sing getak iki kowe lho. Kowe iki ngenane penghinaan karo aku to. napa pasal? Lah ya kuwi mang mulane kowe diancam penjara 2 minggu sampai 4 bulan Malah dengan tujuan denda 500. Kene. Kono silene sinten ini 500. Dalam rampok sampean jane iki. Lah piye kok? Yo ora iso kok yo. Lah timbang tak cowok. anu bos, nyoh ngene wis iki kekno timbangku sesuk aku ora digandengan. Lah ya. Wis sesuk nek dilaporne kena undang-undang lah ya Kene. kowe mending ngono to. Ngono lho, kowe iki kleru lek ngawur. Sik. Hmm. Gila kowe. Sik deloken napa ditro ndi amplopmu ndi? Tak golekne. Sing kene awakmu ya. Wong iki yo aja sok anu. Piro lehmu njaluk piro? Enak. Tak fotone ben. Nek piro mau nek 200. piro? 500. Denda 500. Foto tak videone ben. Iki pemerasan iki. Ora iso. Gila. Dalang rampok gila. Pemerasan. Kowe iki dicekok kena pasal kok. Oh. Dalang pemerasan dagelan. Kaum kecil diperas gila dalangnya gila. Ini pasal ya. Ayo. Wis, Gila. iki kena Iya pasal, lagi. kena Iya pasal. lho. Pemerasan. Kira bawa baliknya tak iki lah ngantek Iya, rasa Pak. balik nih kira sebar kok ndi. Ya Wah, wis viral lho Pak, viral lho. Dalangnya gila. Anu Mas. mulane kok nek ngomongane sing ngati-ngati lho ya, timbang kena pasal lho. Lah aku ki sarjana hukum lho. Baliknya pera gila. Ya mengko kok Rasa saiki. engko didelok omongmu Kak kok saiki. piye? Kira ngantek ranu tak share saiki ya. Ayo. Viral lho Pak, Viral. viral. Baliknya pera iki. Baliknya pera. Iku lho, Viral ya pilih ora balekne aku Baliknya nyapa. mlebu penjara sampean coba. Lho sing kena pasal ki kowe kok. Iki jane HP sapa wangel di video iki. Kowe iki ya goblok ya ramjokan. Mau terang ngono ya mbok delok kok iso. Kowe mang daging. Lah iya ya Pak. Hati-hati lho ya lho. Ngetak kena pasalnya lho, Bro. Pasal 2018 KUHP. Pasal apa iki? Kuwi pasal nalika dhek iki gamelane kadol ya kuwi. 2018 kuwi. Oh, pasal kliwon. Dados ngeten lho Pak. Nggih, Pak. Ana daging to? Iki. Tak bacone kembang turi. Pundi to Pak? Iki lho. Wah, masyaallah dalange ya teliti lho ya. Bos nyanto bos. Ya kembang turi Mas, maksudnya pecel iki lho, pecel. Pecel. Daharane iki pecel Kem ki kembalilah. Hmm. Kita harus ingat jas merah, jangan melupakan sejarah. Wus. Hati-hati lho kena pasal lho. Lho, enggak tahu, betul kena pasal.
Tur ki tutur. Wong tuwek kudu nuturi cah nom ya kudu manut tuturi wong tuwek. Riki rina wengi wong kene tasah ndedonga marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Wontenipun turi lajeng menapa, Pak? Kerupuk. Eneng kulupan, Kulupane napa niku? capar. Capar, Mas. Caki capek cita-citamu setinggi langit. Masyaallah. Parki saka tembung paringono keselamatan, paringono rezeki kang linuwih, marga mereka pecuk ing dalu menika. Alhamdulillah, masyaallah ya ampun. Sambel. Sambal menika sambung tuwuh, tegese sambung silaturahmi sinergi antara pejabat dengan masyarakat. Insyaallah ora beda-bedake. Ya ampun, yo ojo Bel. nganti sini-sini. Bel menika umbel. Bel itu beleyan. Tuk. KUHP. Bel menika saka tembung belean. Belean terhadap generasi muda itu tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Nih, iku ora cepet iki kok. Wontenipun sambel lajeng dipun tumpangi nggih menika kerupuk. Kru menika kruntal-kruntel. Tegese wong kene seneng kruntal-kruntel karo keluargane dhewe ora karo bojone tanggane. Dadi insyaallah kene menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, Pak. Slametane gawe sego buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Lah iki lho. Dikencengne atine, dikencengne pikirane, Pak. Oh. Ngoten lho, Kok tekan Pak. buceng. Buceng tumes. Mlebune kenceng, metune lemes. Dadi menika Kuwi apa? Kok iso? Kok metune lemes ki apa? tukang jahit ya, tukang jahit. Dadi lek bolake dalemane kenceng ta metu lemes, Pak. Oh iya. Apik. Iki teko buceng teh. Wonten niki. Wis to, Pak. Lho, kok sik to. Wontenipun slametan non sewu janakan. Iki eneng kambil. Kam menika Cengkir. Cengkir iki kudu ngencengke pikir, Pak. Dadi masyarakat ya kudu dikecengne pikire, dadi pejabat ya kudu dikecengne pikire. Insyaallah punya porsi masing-masing antara masyarakat dan pejabat. Ben ora menggak-menggok. Ben betul menggak-menggak. Ben bener ngener karo barang sing Leres bener. masuk gondrong nggih menika. Eneng gedang. Gedang menika gegayuhane muga-muga pinaringan pepadang. Alhamdulillah. Ya ampun. Kasih wonten mleh, Pak. Enek apa? Putih-putih iki apa iki? Putih-putih. Beras. Beras menika bersama-sama. Berat sama dijinjing, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ras menika saka tembung rasio, pemikiran, pola pemikirane wong iki sudah maju-maju. Niki lho, Pak. Ada ya ember. Ember menika ember. Ember menika emansipasi. Persamaan gender sudah ditanamkan, ora ana perbedaan antara wong wedok karo wong lanang. Tapi saling menghormati wong wedok ya menghargai wong lanang ya menghormati wong wedok. Mergo sing diarani wedok kuwi Diawe kudu ndodok. sing kakung iso diarani lanang. Lanang ki kudu lancip aja golek menang. Nah iki lho, Pak. Iki lho. Pinter. Mosok lek wedoke diawe kudu ndodok. Lho iya no, wong wedok kudu bukti, Pak. Bojo kula nun sewu lho. Tak awe ngene, ora trimo ndodok, Pak. Piye, Mas? Brangkang. Bojomu. Saking lek bekti ya. Ora wancen ya setruke kumat tak bojo kula. Alhamdulillah. Alhamdulillah matamu. Duit iki terus piye? Wis Pak, ngeten, Bos. Lah iki duit ki aja Pun sing diwiroyokan. wigati Mbah Nuwun, Mbah Anam, Mbah Lurah Anam. Mbah Anam, Pak Wabub tasih lenggah nggih. Loh, Pak Wabu pun tindak kok. Pun kundur. Oh, pun nggih. Sing lenggah ki Mbah Anam. Mbah Anam makasih, Mbah Anam menika Mbah lurah-lurah sekecamatan. Kecamatan Pakel. Sebut asmane sapa? Mbah Anam. Wong tau diundang kabeh to. Sampun. Ning ra karo aku to. Boten, jenengan lagi begini Pak. Sampeyan ki rencanane sok ben ngriki mulai ki tahun 2044. Suwi men to, Bos, kok iso. Ya ora tahun ngarep ngono lho. Iya. Tahun ngarep ngoten. Mula kersanipun adem suasananipun. Kae. Niku lak kula mboten Aku- piyambak. Biasane ki pira swara ki lanang. Ngawur ae. Iki ki ora kok sinden. Iki lho nyewakne lampu lho. Malam dahmu. Ngawur ae kok iso. Kene. Minor Ini, wis kok, ini. minor. Wis ta. Minor. Kok kaya lingkuh nonton ini iki. Suwe ra cethuk bocah iki aku. Iki tembange turi putih ya coba kene. Robor ini Janes. Turi putih. Awas kompak drame. Turi putih ditandur ning kebon agung. Ayo Aku. matane. Lho ket mau wis dijak rene kok iso. Lah kan biasanya Mas Prap. Moto. Piye to iki? Ngene piye, Bang? Aja kowe kok nek omong akeh kena Muni pasal. matane. Nggih. Pasal KUHP 523. Penghinaan undang-undang ITE lho. 200 ngono. Oh. Kok video neh iku kok iso. Cek Iki ngomong sak omong kok kena pasal iki. Lah iya, no. Pancen Saiki ki usume pasal. Saiki dalang iki kulino sapa pasal emu. Ya pasal Boyolali ya pasal. Coba jajali.
Iso to? Iya, iya, Mas. Siden ora iso, Iya, jajal. sepurane lho, Mas. Awet dhewe kudu. Dengaran kemayu nih. Turi putih. Turi. Apa sih? Kowe basa ngene kelingan. Tak mongi. Ya apa? Untung mbok pager barang lho. Contonen Loh, kan modern. Modern ini. apa? Fashion loh. Bojoku niru awakmu berarti. piye? Loh kan ya apik berarti noto Apik fashion piye? ambek Bojoku penampilan. niru awakmu untune dikawat to. Terus? Lah ndinge pas udan kok sambar bledek lambene. Lah rambuke grono kok iso mangsane. Coba Isara. Ken kaya. Nadanya itu dipaske to, Pak. Turi putih. Nah, ngoten lho. Jak ampun. Turi putih. Nah, melu nom sithik. Ditandur neng kebon agung. Jenengan iki kok ngekso lho. Kok iso? Anu Nyapa? gondrong aja mbocak nyanyi. Loh, dia itu pengen menyatu kok iso. Ayo jajal. Turi putih, turi putih, ditandur neng kebun agung. Celana tiba nyemplung, mbok ira gambange apa? Mbok ira gambange apa? Ya, bener. Bener tuh, Mas? Ya. Iya. Iso tenan lho ya. Insya Allah. Kudu aja mleset lho. Iya, Mas. Kan ono sampean Nah. kan biasanya dampingi aku. Bener, Iya, bener. Bener. Ojo anu Ojo mleset. sampai isini-sini loh. Iya. Sampai niki masku sing tak tresnani awit aku cilik sampai gede Ya, loh. bener, bener. Kekompakan persaudaraan Ya, iki lho ya, mesti ya, kan ya. kudu didodono Iya, masyarakat. bener. Ora ora. Kudu itu grupmu kekompakan. Loh, maksudnya niki bersaudara niki lho Pak De, ora kok mergo grup-grupan. Kan kula seneng keakraban, kerukunan grup. Proboe grupe liya lho. Oh, Grupe sopo? Asne sing mempecah belah grup iki lho Asne. Angger dagelan ketok apik-apik kon pisah. Ya, modele golek sing murah harepan. Asem nane. Awak dhewe ku wis persatuan lho. Nah. Pasal Sampean Ya, kayak gitu. Aja. kowe kok ngelokno aku kering pasal lho ya. Ana genteng, ana genteng, ana genteng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gede, omahe sapa? Omah gede omahe Mbah Anam. Ya ngene iki lho dol tinuku jenenge kekompakan. Ya, ya. Ana kerdus, ana kerdus, ana kerdus digawe apa? Ana kencas wadahe TV gede TV-ne sapa? TV gede TV-ne Mbah Anam. TV gede, TV-ne Mbah Anam. ana garasi, ana garasi, ana garasi digawe apa? Ana garasi ada mobil. Mobil gede, mobile sapa? Mobil gede mobile Mbah Anam. Mobil gede, Mobile Mbah Anam. ana kandang, ana kandang, ana kandang digawe apa nih? Ana kandang ada sapi. Sapi gede, sapine sapa? Sapi gede sapine Mbah Anam. Alon. Nih kudu Iya, pas lho. Mas. Iya. Ana kurungan, ana kurungan. Ana kurungan ke wadah apa? Ana kurungan ada manuk. Manuk gede, manuke sapa? Liyane kuwi lho, Jawa. Ana lemari, ana lemari. Lemari Ya, kok sahur. ke wadah apa nih? Ana lemari ada klambi. Klambi gede, klambine sapa? Klambi gede klambine Mbah Anam. Iso lho. Iso. Ana kurungan, ana kurungan, ana kurungan ke wadah apa? Ayo. Ana kurungan ada manuk. Manuk gede, manuke sapa? Manuk gede manuke dalange.
Kok iso lho. Kowe kok tau nginceng po? Iki wis ora penak kok iso. Manuk getimane Pak Bendung ngono lho. Digoleki to iso. Ora kok manuke. Wah, ya bingung apa ya? Kudune apa, Mas? Loh. Manuk gedhe ki ya manuk sing Lah ya sobo. maksudnya Nah. dengan mana gedine mangono lho. Nah kuwi kudu didelok. Iki rambut yen dibasake jenenge apa? Iki rambut basa lirikmu. Rambut dawa tingke apa? Rambut dawa nggo susuh tumo. Hei, kudu dijaga. Lah Joko itu tumo tok bojoku malah coro kabeh. Iki gulu yen dibasake namine napa? Iki gulu basane jangga. Gulu iki kemangan sego. Go mangan boto cah iki bongko. Oh iki sing apik. Ora penak. Jenenge poso ngono lho. Poso. Kok sing apik-apik. Sitok Kas. Gak. Iki tangan. Sana. Basane apa duk? Iki tangan basane asta. Tangan gemuluk sego. Yen tangan kiwa nggo ngoperasi gua. Ya apa? Ayo jelaske sing apik lho. Delok pitik ngendok. Oh nggih duduli ngono Duduli pitik ngendok kan. Ya ampun. Ngono ki ya didelok lho. Nih. Tangan kiwa ngoperasi gue maksudnya gue apa? Delok pitik lho ngendok lho Pak nggo anu nutul Ngendok iku lho Pak De, kan dingenek nang diowok-owok. Iki lho kok basamu dewa-wok. Ya maksudnya kan ya Kowe iki malah Ora dewa-wok. dirogo ya. Masalah. Sing bener ki disogok. Ya kan ngoten lho Pak De Nyeromoh, maksudnya. Cak. Ya gak, ya ancen basaku ngene kan ya. Iya. Ya kok gulu ki ning dodo to, wong kok gulu kok ning asta. Iya. Siap nih. Apa, Siap Mas? ya. Aku kuangan bawamu ki Alhamdulillah sehat. nembang ngono nih, nembang apa iki? Jawa Timuran. Jawa Timuran. Iya. Ya wis iso ta Ayo. biasane lek Jawa Timuran. Ya apa. Awake dhewe anu ya Bos ya, anu gawe ludrukan ya. Kenal. Ludruk. Iso. Iso. Awakmu apa nih? Jula-juli. Jula-juli. Ludrukan. Jula-juli terus engko rong kidungan terus Terus bareng ngono bablas. bablas nih Ya. Cerita. fragmen. Iya. Oke. Saja. siap. Pramene jelas nih pramene apa? Ratapan anak tiri. Lah, Lah, Ya biasane apa Ra- Mas? Rahman iki digawe critane iki rumah tangga sing ora tau tanggap. Lah yo ngono. Kekerasan dalam Kehidupan. ya, kekerasan Robo dalam dadi rumah apa? Ya aku bojone lho Pak De. Oh iya. Bojone antara niki sapa sing tangga. Aku ayahe. Surabaya. Aku anake. Awakmu anu bojoku. Oh, Ya. bojone sampean. Surabaya. Lah aku. Eh, Aku dadi apa? bakul kopi. Bajingan. Mas aku kok dapuk pura apa aku tuh kentongan. Iya sing ngeten mandelok sik sutradara. Apa modelmu kayak bojone jilah no apa piye kok? No. Monggo Mas Diki. Cekku. Ludrukan apik. Neng, Ludrukan. Dalem rumah tangga. Surabaya nih. Dadi apa iki? Yo kuwi tak ajari. Saya. Iki ngremong apa? Sik. Iki ngremong. Ngedung. Ngedung. Kowe iki ngitung. Ngedung. Ora kok ngremong ya. Ngedung. Iya. Ya apa rek rek. Gak tepak blas iku. Ya apa iki? Saya turun. Ate hitung tancep apa pertama kaya Sing dagelan? apik iki malah Kidung Manggala. Ora mengko kadung dikidungi kok Jula-juli sik rong Jula-juli amban. sik. Oh. Pos-posan Pak De. Ya jula-juli Eh, teko pos apa? Pos kampling. Rumah sik ta mangkane kate dimulai kok aja ngomong ae. Lah aku sutradara ya. Dong plak mudeng tak ketak. Ya ngono wae. Mas. Nah, ya ngono lho. Ya ngono. Lelo. Parikane apa? Ya manut contonge kene to. Lah iya te genahne ngono. Contohnya apa? Ki lho. Cangkemmu. Heeh. Di cangkemku maksudnya Mas ya. Contoh. Tuk. Iya. Boh, bocah omong-omongan. Lunggah-lungguh tak. Mm. Awan-awan. Oh, sik to. Oh, urung.
Wong bengi yo awan kok iso. Loh, parikane lho. Yo dhewe-dhewe enek parikan jarek lurek suwek pinggire. Kadung dilirik wis ana sing duwe. Nah, aku ya iso kok. Awan-awan aja mangan nangka. Nangka mono sing duwe gizi. Ki ora pas to, Pak. Pokan karo kok sing digisi iki lho. Lho lah iya to. Masak ngene kok yo larang to, Yan. Aja botone bakul kopi. Ayo, Jan. Tuku tahu aja mlayu. Prop ganti parikan sing anyar. Anyar iki rungono dhisik. Pancen Oh, dalan. suwe-suwe tak bongor lho iki temenan. Lho aku nembang titik-titik kok iso gak oleh. Aja pancen kuwi krungune las pancen kuwi lagi sebentar lagi saya tuwek saya kopok nek. Aja. Dirungono dhisik Pak. Ngono, Masun. Tahu yo kaya wis suwi to. Pak, sampean aja ngrusui. Iki nek kadung nesu sampean diperkosa bar lho sampean. Iya malah gak ngatasi sampean. Ayo. Masih tahu iki identitasku lho. Iya, Bos. Perkara tahu kok ket mang dilarang. Ora boleh nesu kaya terenggiling. Wah, iki nek kadung ra konangan wong mekrok ngene. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disosor mentok. Jawa Timuran Mentok. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Gila, ngerti sik ngono lho. Mergo dhek iki salah gek to, Wong. Kayak ora semok. tak mongi. Begitu pro-pro ini bokongku semok. Leng, lek Masun. Kae iki. Ora kok. Oke, mulut Ora bawah tegese kering. bokong semok ki rak kudune nek garise. Lah iki garise ra genah bembeng kok Lah semok. trayo kena jarik kok iso. Penghinaan. Wes. Pasal 51 sak 3 11 315. Ayo, undang-undang Apa? Rene tak. Wes sasarono wes. Ning kene wes. Sama lek pengen ro sing jelirit engko ning maku bojoku delok. Baleno sing penak jajal. Jajal, ayo jajal. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Mulane yen mlaku kok muni kok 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 kok. Mangan kluthuk. Ayo, gedang kluthuk diadahi tremos. Pancen jo klunduk cangkeme mrongos. Soro Mana ayo nandur sing kena dipangan. kontol baris gotong royong Nyambut gawe. Anak wis dadi kewajibane supaya anak cerah masa depane. Ora sandang pangan. segerku warasan. Anak ditinggali dunya akeh entek enek ditinggali kepinteran dadi salah walase. Lor kelar kelong kucing gering melang melung. Aku ini sampal gagang nek banyu milih ngetaun parane. Mbok yo langu bedae apa? Aja wani-wani karo wong tuwane prasasat wani karo rame.
Yo painten menek cendela cekap semanten atau tungtak tok. Ya kok kono. Bune, Eren. Apa? Kowe iki tak kandhani apa sih, Kang? Apa, Cak? Anakmu Dondi kok gak teko ndok omah, Iki lulusan sekolah. Sesuk wae pendaftaran sekolah. Ya apa kene kon didik anakmu gak iso. Lah anakku kan wis mari mulai sekolah, golek sekolahan kan pendaftaran anyar. Loh, jare tanggamu anakmu gak tau mulih. Kon entos agak kon niku. Loh, kan yo wis tak kongkon budal maneh lho, wayahe mulai kan kudune wis mulai pancene. Gak mulih-mulih. Lho iki gak mulai-mulai. Gak mulih. Dondi. Lho, yo biasanya mbak kumpul karo arek-arek Nok endi? kancane lho. Loh. Lah terus ya apa Pak aku ki sebagai ibunya lho, Pak. Kon niku mbiyen tak kandhani anakmu aja sampe gombel ambek arek-arek sing gak kenal. Aku isin rek. Lah jenenge kanca-kancane ya gak maido, Pak. Arek-arek ciliku rumangsane kaya ngono ya kumpul-kumpul Ayo. biasane. Gupron celun. Siapa? Gupron. Pron. Anakmu lho jenenge Gupron. Gupron. Ayo. Lakon apa neh? Gupron Mulyana. Ki. Bapakmu ki lho moreng-moreng nyeneni Ki. ibu ae. Gupron, kon iki teko ndi ae lho, Nak? Bare arek-arek, Mbok. Ya wis ngerti dolen bare arek-arek, tapi kan wayahe mulai ya mulai, Nak. Ya apa maneh, Mbok. Aku kan yo ngetutne arek-arek dolen. Kon totok ndi? Tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak dong. Kon jok guyon kon niku. Gak guyon, Pak. Iki anak, Kowe. iki anak walon. Anak ketek. Kon sing temen lho ditakoni bapakmu ki Rene. sing temen. Temen, Pak. Rene, Ya, Pak. pirang-pirang dina kon gak mulih ndok ndi ae. Dolen, Pak. Ojo ngomong dolan-dolen. Pak, sing sabar Pak pancene ya arek cilik lho. Ayo, Pak, kok ya- kon ndok mriku. Ya aja kaya ngono iki anake dhewe ilinga lho, Pak. Anake dhewe lho, Pak. Iya masuk kate ya apa ben. Blakran ndok ndi ben. Kon nek nganti tak seneni minggat, kon tak tengine. Sampai sing sabar aja kaya ngono wis iki gak ono tunggale, Eh. Pak. Ayo Mas, perucilan. Dolen, Pak. Kon wis tak kandhani sik. Tak kandhani. Ya, Pak. Ojo nok ndi. Dolen. Bapak lagi diangkat dadi kami Perwakilan. tuwa. Kon wis gawe isin Bapak, Aku dolen, Dek Pak. iki kon mendem ambek Solikin. Gak, Pak. Iya, Gak. Solikin. Anu soal iki sing nukokne tok, aku sing Pak, nuntut wes. dhewe, Pak. Kon aja ngono. Aja ngapusi Bapak kon, Ayo, kon Oke. dem-deman. Kon. Atasmu isin apa? Kon jok ngisi-ngisi. Bapak iki wis Buku. ndidik kowe ora kurang-kurang. Kowe yo ngono. Wong wedok yo kudune ngandani. Buku, Pak, Ayo, iki, Kowe buku. mendem karo sapa? Mendem karo sapa? Anu Kowe mendem karo sapa? Ayo. Anu, Bapak ora ngajari ngono kuwi. Rumahmu, anu, Pak. Kowe aja melu-melu. Anakmu, Rene. Anu, Pak. Atos. Kowe wis tak kandhani pirang-pirang dina to, Pak. Bapak iki lagi stres-strese Ya. mikir anggaran desa. Ya, Lah Pak, kok kowe polah sapolah Aku- ora menane Bapak, Anu masa- ngene Bos, anu Pak Sun izin Pak Sun. Aku tak dadi bapak aku bapak. Piye to kok yo ora trimo Bapak. neh to? Bapak. Oh, ganti. Ganti anake. Sampe anake. So jenenge mau? Gupron. Gupron ya di Gupron. Oh, Aku mau Gupron kuwi aja Gupron kuwi dadi guguk. awakmu sik rono sik, kowe urung teko. Aku yo. Ya, aku urung teko ya, Bu. Ayo. Ting tung ting tung. Lah kok lak blendrong to, Bos? Anu melapi cangkemmu. Mak, Loh, anakku. ya apa, Mak? Ya apa rek? Kok gak iso telepon ambek aku ya apa sampean? Ya jenenge wong tuwa iku gak iso Masuk tutul-tutul. mak, sampean wis Liyan anak nglebrik wayang. lah wayang 300-an iki lemu. Gupron. Mak, Teko ndi ae, Nak? aku wis 5 tahun gak petuk sampean, Mak. Ya apa, Mak? Mosok pangkah cipokan ya anake.
Aku mulai saka Skotlandia, Mama kok sik panggal nom. Sing tak kuliahno iku awakmu kaya Iya, Mak. saiki mau ya ampun. Ya apa Mak, aku ku seneng Mak. Iki lho druki main sak wengi meteng anu mbokku. Kangen karo kangen kok iso anakku. kangen. Mak, Wis ya apa? aku Nak? entuk kabar, bapak jare gak tau nduk omah. Iya, Nak. Aku iki mbok tinggal pirang-pirang tahun kon tak kuliahno kaya ngono. Bapakmu gak tau mulih. Iso emek nang warung. Mendem ae lho, Nak. Bapak, Iya wis gak kena dicekel buntute lho, Nak. Duh. Gantine. terus sing biayai aku kuliah sapa, Mak? Yo aku golek pangan dhewe. Masya Allah, Mak. Bapakmu mek turut-turut tok lho. Mak, Mak. Nangisi malah kaya kenal pot truk. Mak, Ya ampun, Nak. sampean sing meteng aku, sampean sing ngetokno aku. Iya. Kate ya apa-apa nek bapak mulih mungsuhe aku. Ya awakmu sing sabar nak. Mama ning Aku mburiku. gak mek adol-adol gak kaya ngono lho nak ya. Ini. Ning makmu iki ancen disia-siakan. Gak tau dikoyoni, Gak tau gak tau dinai duit. Gak tau mek ditumpah ya nak. Man, Sabar lho nak. Boleh. sampean gak mesakno ibu ta? Tanya apa masak? Ibu golek duit dhewe. Sampean wong tuwa dadi presiden rumah tangga. Ini Kabarmu ya iso-iso? apa cah? kabar piye? Ibu ora tau mbok kayani meng mbok keloni tok rumangsamu. Apa ibu kuwi gak nelongso atine? Suarane makar. Aku wis gedhe, Mak. Aku wis gedhe. Biyen aku cilik gak iso apa-apa. Saiki sampean tak gawe gantiku ning omah. Jebul Kak, ngono kuwi sampean. Anu, laran Mas. Laran. Piye ta, Bas? Iku gelem anu ndasku mentol nang. Lah piye? Apa njaluk apa nek? Ganti peran. Lengsere kau wandel. Lah terus Dadi mboke aku. ya wis, kene. Dadi mboke. Ya. Mesti aman lah iki aku. Lah apa-apa. Ini, Duk, anu, Duk. Cepat. Tutupmu apa ngono lho, Bas. Ini, sing gedhe. Sik. Ini mbok. Sik. Mbok, nyok. Cekel. Dek, tak andani. Iya Mas. Awake dhewe ditinggal ibu rondo. Heeh. Bapak wis mati wis 3 tahun. Iya wis ngerti Mas. Iki entuk bel saka Linmas, Terus entuk wadulan saka masyarakat. heeh. Mbok iki saiki ben-bengi nglebokne wong lanang. Kok cek kurang ajar ditinggal Aku bapak iku mbok kaya ngono. Aku isin, Dik. Masih aku ya iya wong sebagai wong wedok aku paribasane Nah. padha karo mboke. Aku iki diweling bapak, "Le, Tik, jogonen adikmu, jogonen ibumu." Saiki tak jogo ibu malah sepele. Malah saiki sir-siran karo yoga. Kok cike kendele. Nek mbok rene kroyok wong loro, Dik. Ya kampleng ae, kok cek enake. Mati mboke bene. Iya gak apa-apa cek nututi bapak. Ayo. Mbok, Sapa le? sampean mbokku to? Mbok sapa aku Utami. Loh. Kau Utami. Mbokku jenenge Sri. Lah iya aku golek istri. Iki wae asok mekar ngono lho. Oh, Dik. Berarti mbok ya dhewe sing gaene marai utang iki, Dik. Yo, Utangnya iki sing gara-gara Utami. Keprok, Dik, keprok. Sik to. Asine aku ki nun sewu. Sih, aku jenengku Sih. Se. Kancane Utami. Sih. Se sinten? Se sinten? Sih, harse. Wah, berarti iki sing nun sewu, Dik. Komplotane. Komplotane Kok Utami. sing ngejak mbokku utang-utangan. Saiki mbokku ning ndi? Utami wis ora wani nemoni aku karo adikku. Sampeyan arep ngopo? Aku duduk sih. Loh. Sapa nek? Aku asine bojone Mbah Lurah Mbah Hanam aku asine iki. Wah, luru bojone Mbak Lurah Mbak. Iya, kowe. Dik, tamu, ayo, Dik. Pani Apa, keprun, Mas? keprun, Apa, Mas? keprun ora tak bayar kowe, keprun. Ki berarti wis dhewe keterangane jelas, Dik. Iki lak garwane Mbah Lurah to. Iya no. Pun sakniki njan lunasi, Bu. Njan lunasi. Nggih. Njan lunasi. Loh, lha iki koyo wis tak wehi to. Dereng kok. Urung ya? Dereng. Loh, urung. Dereng. Bojoku ndek bojoku.
Kok dekok bojomu nang ndi iki lho? Apa arep goleki Mbak Anam apa piye rumangsamu lho kok iso. Loro lho atos mbok kepuh ndas iki. Lah ora ya atos iki timbang kuwi kok iso mangsamu. Langsare kok pandele ramak tak tok. Lah Loh, tapi kan menjiwai. tak menjiwai ape lho? Ape to, Pak? Ape lho fragmene. Iki engko nek nganti sukses karo Masun drama rumah tangga dikirim ning Palestina. Iki lho. Arung ra melu kuwi. Lah ngopo? Tiba kebleresan percon dasmu. Oh iso dalem. Ketuk kenangku ki kawesi ndang belekno didelok YouTube kon njaba rapi. Sale dhewe dalang kondang kok wesi. Ngene iki mbok tuku disisihne. Kuwi iki lho paling dike bakul es tuntung tok Ya mergo iki mbayari kuwi kok. Lah mbayar apa mbok utang ping 5 ngono lho. Oh, harus lunas kabeh kok. Ayo. Ini. Ya, nembang. Teruske ya, Dok. Nih, Ya. sing mangsane penak. Sampai lek nyanyi tradisional iso. Aku pengen ngrungokne sampean nyanyi modern. Prabowo sing apik nyanyi Banyuwangi. Oh iya. Ngono Oke. ora kok kulonan. Oke sih Wong ya. bocah kasar kok ngono. Watos ya. Turun Madura dadi sing apik nembang Madura. Watos ya. Madura. Ya apa lagune Madura? A minor Mas Job. C. Cek karo apa? Madura nggih gamelan apa nggih musik? Kowe Musik. musik. Iki gamelan ya iso. Lagune apa? Lagune apa? Sik iki lho dirungono sik Pak D. C. Apal ora? Apalah. Ya. Mayor. Mayor. Ayo Pak Jenderal. Kopral. Siji. Ayo. Lagune Demi to? Madura Pak D lah apa kok Demi ku. Lah yo Demi pas kulaan gerih ngono dadi. Demi iki ning Madura. Ya. Iki mayor ya Mas? Ya. Nggih. Lek minor. Nah iki lho. Minor iki minor. Minor. Karo Duh angin depagi. Iki lho, Bos. Yang artinya Piye mau? ini balik Duh balik. angin depagi. Yang artinya Angin para esok. oh ya, ape. Salam kerung dari bulan. Yang artinya Salam kangen saka aku. weh, kok yo paham to basa Madura. Salam de Rama benebu. Yang artinya Apa nih? lah mau apa kok iso? Salam juga untuk kamu. Weh, iya mudeng ya. Jugente tretan sadejen. Kangge Lan uga kanggo dulur-dulur kabeh. ape? Api. Iki apa Bener. iki? Ku Madura. santan Iya, iya. bejeh. Coba biru deh, abang tak tuku ambek aku. Yo, Yuk, sikat. yo. Ayah, Ayo. Dorong ya. Tretan sadejen, tretan bibi, pecuk.
ngene iki lho. Hebatnya budaya Indonesia ngeten. Hebat. Jawa ki ngeten iki. Dadi yo kadang-kadang wayang Jiwa Jawa kang kajawi. leres. Sok Wong kala Jawa ki bisa melaksanakan transendensi, Betul. artinya bisa menyesuaikan diri. inggih menika Ora kaya awakmu. lagi nyapa kula perek melu-melu. Lah ya. Kaya kula. Loh, wong niku pelengkap kok pripun? Apa? Oh, dia kan bineka tunggal ika. Iya, iya. Jadi tetap satu jua. Jual. Hidupku dan hidupmu itu satu. Satu, Mas. Jadi kayak kolaborasi antara Madura, Jawa, Banyuwangi, Sunda, sembarang kali bisa. Betul, Dik. Betul, Dik. Oke. Niki urung lek nyanyi lagu Papua. Apa ya lagu Papua iso? Lagu Papua mek Sing nyontoni Mas Kluthuk riyen lagu Papua niku mboten anu akote Kat, anu. kat. C Mas, C Mas. C. C. Lagu Papua. Mayor. Oke no. Plak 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 dudung plak plak Hmm. dedeng Peng, dedeng peng, Papua. peng. Nusantara. Yuk. Ini Nusantara. Yuk lagunya. Ya. Lagu. Papua. Yuk, Apa Mas? sik. Kok makor papu-papu piye ta kowe iki? Papon. Lagune ndi? Lagune kan ngene sih, Mas. Sampai sen iki tembangnya ya. Iya, Ayo, iya. Mas, bener-bener. Lagune enek. Oh iki piye to? Apu sing Gogondao. ya Rabbi salatari bukan sebenarnya bagi masa Apu sing gogondao ya Rabbi salatari bukan sebenarnya bagi masa. Nah, iki lagi wirasarane metu. Oh, lagi. Disambung ya. Nggih. Kayak singetan dhewe iki. Oh, iki cayu ya. Ah iki Papua. Kene, Bro. Papua le. Papua. Probok kowe rene. Oke, Papua le. siap. Papua le. Wah, Mimi sik iya ya. Siap. Pancen sakit kan. Loh, Eh. tak tonyo ni tekan kok iso. Oke, oke. Bangsane. Nek awakmu ngene gak mungkin. Oh, iya, iya, Nek iya. iki ngene terus gawe OTK kae ah betul. Oke. Balik nih. Oke, Pak. Leh, Jan. Nduk, Leh, balekno le. Dinda. Oke, Mas. Tuk. Dalam. Kono lho, ndak Oh. rusuhi. Oh, Endok cahayu. Sing ngongkon nyekel sapa? Iki putra wayahe Pak Sis. Nggih. Masyaallah. Foto pra apik apa-apa apik. Masyaallah ya. Wilujeng dalu Rama. Apik, apik. Om Klitik, Om Iya, iya, Nduk. Iya, Kluthuk. Nduk. Iya, Nduk. Kok saya bagus-bagus niki makame napa? Aku isuk sak bungkus, sawan sak bungkus, sore sak bungkus. Serundeng. Uler Hongkong. Aku Layakno modelmu kaya Cak Rawa. Iki arep dikaya ngapa mbahe rak gurumu. Nggih. Dadi kowe arek kudu ngajeni. nggih. Mas. Aja nganti nyewiyah. Mboten. Mboten, Wis terus. lajenane. Wis. Pun. Nggih. Pripun Rama? Ya ngaturne apa karo Majo Klitik tembangi. Oh ngaten, niki duet kali Om Klitik, Om Kluthuk. Oh. Oh nggih, niki napa Anu. lagune Om? Ya digaweke sing sesuai karo kahanan wae ya. Aja Om to Mas lho bocah ganteng Oh, Mas. Om. Anu ben om ae aku nek diceluk Mas iki terus kok nukokne pulsa e. Alah. Pulsa apa? Pulsa ora tau kisen. Pokoke dhewe jangan wifi ne tangga-tanggamu. Mangsamu aku ki apa-apa mesti tak golekke kok iso. Sampeyan siswa budaya, Nggih. aku ya siswa budaya. Dadi iki muga-muga tali silaturahmi ini ora bakal pedhot ki gawe tali ning asmara. Oh. Ya. Apa kuwi? Tali asmara. Taline Lintang asmara. asmara to. Lintang asmara. Lintang iya, asmara. iya, iya. Kok ganti-ganti Taline lagu dong Mas asmara, jenengan. Lali ya. Ya, aku pekok. diaturke. Lintang asmara. Wes contongmu. Panggah ngono ae kok iso. Suwodok. Seijik to kowe Bang Mbak Prop. Kene. Halo. Bumpeti Jajar langsung. Masun, ning kupinge Masun langsung langsung. Tak omongi. Awake dhewe iki matur nuwun. Napa? Besok nuwun sewu. Apa lanang tenan sok nek sepuh wis kaya Mbah Di. Ning kene iki mon ndi wong iki. Nah, sing iki lho, ni Probori ni. Ni sok sepuhmu kaya urung. Yo kan Mbah iki lho sing ngagem jilbab apa kae? Ijo. Ijo, sandinge ki apa kae? Biru. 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 Lho iki lho. oh ngono ya Mas, masa Bude depan ya. Wong ki aja sok sombong saiki sik enom terus rupa bagus, rupa ayu. Sok nek wis sepuh ya wis ngono kae. Delok.
Lho, guyuwe wis gak gelem ombo. Wong-wonge aku tak to, Mah kulon kenek tangga to. Nggih. Umure 80. Nggih. Pak Sun ra mampir, mboten Mbah anu. Iya pancen aku ora kena dikapak-kapakne lho. Kok aja ngenyek karo wong sepuh lho. Berarti sampean kulino ngapak-ngapak nih. Ya kuwi. Lambe. Berarti tangga tedas kok iso. Kene, Dik. Peh. Alah, alhamdulillah. Niki anake Sulis to? Ya, ya. Nggih. Ya wis Ya ngono kuwi. Eh? Murid kuwi ngono-ngono kuwi lho. Iya, ya apik wis. Jenengane termasuk guru besar. Ya. Dagelan biyen kula melu jenengan ya iso gedhe. Ngene-ngene iki ora tak gedhekne apa ya gedhe. Aku Biyen iki kowe ro lengo niki lengo klentik lepes ning ngene iki lho ngono. Lah iki rambute biyen lak kaya bago kowe to, Pak? Ya wis, aja delek-elek. Aku dikei lunga kletik mulai dirubung semut lho, Mas. Iku aja klasik gue. Katmu sak pira cah bagus, ya, Bang? Wong ayu. Lah Oh, sampean seneng. Lho, aku nyontoni lho. Saya Le. malah anu pengen nyanyi tok sampean gue. Nek kira-kira ki anggere enek penyanyi mbok disiki, wis nyanyi dhewe. Aku ora nyanyi. Sampun to Mas. Lah kowe tinggi sampun apa? sabar. Sabar, Mas, Bangsane. sabar. Aku tuntungane Kediri. Sabar Mas, sabar. Nek Kediri dhek iki gelem nusul. Heeh. Lah nyapa Mas? Tak susul nek Kediri. Lah nyapa? Nusul mergo ora ditanggap dadi ngono. Kok aku ning ngene ora tak tanggap nyapa ngono. Bangsane. Ayo, jajal. Wong ayu ngono. Iya, iya. Lah iya ngono maksudku salah. ben genah ngono nadane. Aku kan guru musik. Layakno tobil gawe grup dhewe guru betah lho. Wong ayu tresnaku kinarya tamba. Dik, Dalem ngene lho cetok kaya probo mang. piye neh? Wong ayu ki ngrangkum maklek ngene lho. Ngono kaya probo mau. Ya nek sampean ngono ra duwe unggah-ungguh etika Anu, bute ngrangkul. Mas, Kula yo nggawa tatanan kok iso. Sisi dalang iki jan ya haus. Haus. Ngomong. Harus denggelmu kuwi. Ngeten to? Dirangkul ngeten to? Ya kok ngarep no. Peh, mosok Kaya ngene. probo ngono. Iya no. Mosok ngene, Pak. Wong ayu bisiki, mane probo madhep aku, Bob. Madhep rene, Bob. Ah sing ngomong sapa? Sing ngomong. Anu Sik to, lah. Gak setuju aku. Napa? Sing ngomong sapa lek wong ayu ki madem bisiki. Piye? Bojoku ki madem malah ngidoni dek iki. Piye jane. Ya tak- pas mangkon Pripun, wong pripun? ayu kuwi pramer kowe rene. Wong ayu ngene lho, ngono lho. Wah. Oh, cipika-cipiki. Anu, Oh, Nduk, pripun? sing pas iki dibayangne tok ya. Oh, nggih. Ora sah tenan. Aku dek iki ngono terus turu ning ngemper, Nduk. Lah kenapa Mas? Aku saiki wedi kok, Yan. Aja curhat, Ndang. Ora curhat piye? Aku arep budal tanggapan golek katok era enek. Kuwi berarti tandane kowe tau nyeleweng. Mulane ki nek ndek gawe omah aja nek kamare emper tok jos kuwi lah. Mane godhone wong kondang iki. Kluthuk lho ora tau nyeleweng. Lah tahu sapa sing gelem aku ngrai kowe elek. Jujur. Apik. Prinsipmu apik kuwi. Tapi aku udah ngiruh kowe semampir. Lah kok golek nek sampean to, Kek? Sampe lah pesen tau golekno sing 80 ngono ta sapa? Ora aku pedhok kowe aku ning jaba e. Sampeyan aja kaya ngono, Pak Dek, kok memfitnah iku kan Lah. sampean dhewe sing golek ngono. Aja Ning ndi? ngono, Pak. Terus mampir. Karo kowe. Lah pancen kayak germone iki. Wah, bleset kabeh iki. Dik, jangan didengarkan kata-kata orang yang tidak bermanfaat ya, Dik. Nggih. Oh. Kamu udah punya istri belum? Istri? Ya. Anu, udah Eh. punya suami. Dik, Ya ampun, Mas Klitik. Iya ya Mas. suami. Lah, Suami Mas. saya udah punya istri, maksudnya ngono. Lah ya lho. ngono. Aleh-aleh ra teges ya. Iya. Gak konsentrasi lo Mas Klitik iki Ora kene. tau wani. Kene. Lah kok lho. Lho kok kene. Wong kok nyanyi iki konsentrasi kok wong wedok sudah punya istri. Tuk, pasal. Nyanyi sing tenanan. Kekuatan pasal- karakter tuh beda-beda. Pasal Kenapa? 78. Kabeh Tambah seneng. kereng to Mas. Wong kok ya. Oh, wedi aku. Pripun? Ya apa kok kono neh lho. Padake. Wong ayu tresna ku kinarya tamba. Tuk, Tres mu. Duduku mu. lah yo ku Mu. Mu. Mas. Mu. wong ayu tresna mu kinarya tamba susatro ning batinku Wong bagus antara rasa hatimu tresnaku Ya ampun. telah
sampean ngene iki lho, Drok. Berkarismatik gandeng wong wedok romane oleh. Sampeyan apa kok Roman gak oleh. Mbak Prop, sama ndak tekon aku? Apa? Arep nang ndi? Arep ning ndi Mbak Ayu? Badhe ngeteraken suami kula suntik, Mbak. Suntik mati maksudnya. Kaya ngene lho romane, sampeyan apa kok gak los kaya Mas ngono? bagus. Heh? Kena kencing paling suwi. Bojo biadab katanya ya. Kowe iki yo. Mas Pluto. Gantian oleh. Mas Ya, Pluto. gantian, Om. Sik, Pak Iya. kita klarifikasi Iya. Mas Pluto. Ah. Aku mang nak ngomong pen romane kan jo. Apik ya ya. Lah kan antara saudara kan paling enggak Iya, titik loh. akeku kan podo. Lah lha apa kok sampean kok gak los Mas Kritik? Tak los nih. Mbok losno. Iya. Jajal ayo. Titen ono kon sesuk atik ndek story atik nesu-nesu. Itu apa ini? Bapak nene. Tak Video. Video. Tuk. Kowe tak idoni cengelmu lho kowe. Video tanpa izin kena pasal Nah. 391. Pasalnya Mas, 200.000. Gila bojomu kayak ngene iki lah. Ya. Dah kirim no. Los, ayo Tak Mas. idoni Dik. lho kowe. Dek, kita Halo. harus totalitas. Nggih. Saman kok gak oleh lawang loh, Mas? Urat pancen omahku ra nek Oh, lawange. gak iso. oleh lawang. Senajan ngaruh ngibanyu segara tresnaku. Kok pakai mbok video ae. Rik, Tos nih kok. Rik, Dalam. film piling iki. Dalam ke. Penganiayaan. Weh, Kena pasar pasal. neh lho. Iki sisi dalan nak biacok gegere ta. Ya, langsung. Senajan ngaruh ngibanyu segara tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyoba oncat syukurku wis tresno rapi Gitu, Mas Ara. sati pisah. Ya. Kayak- Totalitas Mas, totalitas. Kayak film India. Mbok ubet ngene munggah seteng. Mak berebel. Ambune piye? Ambune. Beh, enak ya. Kaya apa, Mas? Kayak apa Mas? Tape bosok. Aku mau midek tape kok pancen. Yo, Guyumu sing sopan ngono lho. Apa oleh gak sopan Gitu, Mas. asal nih. Robong guyune ya Betari Durga. pancen tak ece kok, pancen tak ece kok. Heeh. Dadi aku nek roman, tak obone kaya India. Kayak India. Wis kok. Ngendikan jan. Alah pulang sih, langsung. Bah, Rene, bah. Mbak Probo, Mbak Probo. Reno sik, Reno, jajal. Apa Nek iki iso mau nek kaya karo apa Probo? tapi ta. Bah, Rene, bah. Senadyan nyoba oncat sakaraka yen tresno ra bisa dipisah. Piye nek iki piye? Ya apa Mas? Bae sambel jelas iki. Piye iki? Tempe bosok. Wah, mleset. Yo, gitu, Mas. Atekane Terus? porno. Wis meneng Piye? ngono, wis meneng ae. Iki Heeh, awakmu ngene oleh. terus. Wis ngono wae, awakmu oleh endorse pabrik susu. Iki sikilku jengat piye Mas? Lah aja mlek kok sikilmu. Iki yen sing jengat liyane iki ya. iki. Asik. Mas, iki ibaratnya sik jam 1 lho. Nggih. Nggih. Nah, Soalnya wiwiti kan jam 10. Nggih. Nduk, jam 2 lho, Mas. jam Jam 2. ora. Bablas goro-goro maksudnya. Mesti iki kok. Karuan iki langsung diganti Petro ae. Kowe nyudek aku tak tabuk Loh, ngene kok. iki lho padhe wayange maksudnya. Ora iso diganti Petro. Lekase kan jam 10. Hmm. Lekase kan jam 10. Derek. Berarti iki ibaratnya jam 1. Nggih. Kok tak sampluki ora manut. Wis Mas. los. Orang itu jangan bosen-bosen berbagi kebahagiaan. Ah, Jangan ngono. bosen-bosen berbagi kebaikan. Ah, Waktu itu bisa kita lihat, tapi kebahagiaan belum tentu kita bisa melihat. Oh. Ini loh. Mulane wes los, jam 3 ora apa-apa aman aku. Gini Mas. Terus. Nduk, Yo. Jeki. Jeki Chan. Oh. Iki jenenge Jeki Oh, Narosa. Jackie sinten Jeki. Jeki Narosa. Oh iki lagune Jeki. Ngek-ngek ngono. Cak. Mas iki kok jak salah ya iso. Oke, jauh Wong wis tak latih koreografi Siap, kok. Wah. Jeki iki Iki bocah sindene rata-rata dhuwure 174. wah, Pancen Masun menika anu, sindene rata-rata kudu dur-dur. mergo iso ben iki bar nyindian iki dadi pemain basket. Oh no. Apa? Wah, Masya Allah.
Yo dhuwur-dhuwur tenan ya, An. Iki anu kita Indo Ya ki padha ta awakmu dhuwure. Sami. Kita kok turunan. Sampean Jan salah. weh kok kula, mbok Mas kula genti. Ora kaya ki mang lho apik. Weh, ya. Kayak turunan Arab. Pripun Mas? Minor, Bos. Minor. Manja ojek. CTT, Bos. Bos. CTT, cis tipis-tipis. Tak pikir cocok. Tresno iki dudu wong dolanan kabeh mau amber kekanan sing tak jaluk lakune ngene Dik terene kaya anu. Oh, berarti ya. Nah, oke ya kene. Ya rene. Apik. Sing tak jaluk. Yuk satu. J ro lu munyer. sip. Iya. Amung, lho kowe kebablasan geblak kene to. Amung kesabaran mugi Gusti Wah, berat iki. paring kesempatan. Itu kari bojone kok ngene iki. Api ya. Ampun. Api ya, Nduk ya. Anu Romantis. si Bos Style YouTube siapa tadi iki? Gitu. YouTube kita. YouTube channel Jawa Nisi. Mangsamu kok iso sampe Dik. Mong Mong ngadem matiku. Stop, Pak. Ben aku ra layu. Adik wis tuwek. Yen tanggung jawab. Sip, jangkrik. Ku kowe iki jan wong. Asine ora tibare mbok tibakne. Wis tiba wis mbok ngene. Selku ki romantis tak. Alah mbok tibakne kuwi ngene. Kesempatan. Ngawur rek. Aku biyen tukang ngono kuwi ya. Ngene iki lho, kuwi ilmune maksud biyen. Gayane naring tak tiba. Asline kuat wis tiba nek wis tiba. Yo ora iso ngawur rek. Ora nduk jajal. Batek lagune kuwi, Mas. Nggih. Sik. Ale, Iya. berarti karo aku. Koreografi. Sik to manut iki lho sing sutradarane kene kok iso. Aku lho sutradara. Aku tiba. Kowe rene sing nekakne aku. Nah. Tak sampluki pisan ning kono. Bengi iki aja ganggu gawe kok iso. Aja sembrono kowe ora. Wis padha ilmune. Masun ki lagi. Ya. Aku ora pentas ning Boyolangu ngulane wis suwi. Ya. Ngerti kowe? Lepas. Panjen ya wis muridé sing dijak. Mong Mong ngadem atiku. Ben aku ra layu. Weh, berat iki. Kedanan mlete karo iki. Yen tanggung jawabmu. Oh. Iku palsu. Aduh, Mas Gondrong. Gini yo. Lah kok sindenmu nyekel kene Mas Gondrong? Oh, Anu Dik, ngetok-ngetok. tak tambahi. Alah, ngene. Kelas nyekel gini lho. Loh, kok rene? Tetene kuwi ilmune iki biyen ngono kuwi. Loh, kok Kowe tengel. Asli sing gawe kisah kae lho asli. Kowe wis ilmune mudi. Mas Gondrong ki maunya ekspresi dan lagu ngono lho. Ngono. Dalam lagi ya ta. Sik. Dalam Mas. Samu. Menjani ya. Iya, Mas. Dalam Mas. Put. Dek kena hipnotis wi, asli. Kena hipnotis Mas Gondrong. Sik, Bos. Ya apa, Bos? Apa? Lha tak akono sik. Lha tak gundulmu iki. Lah nyapa? Jari ambune powong kuwi ramu. Lah trabar kok Kediri ra diunggah. Sini, huk ini ta. Dadene ya, Mas. Ditoke. Maka, yo. Lagune apa? Cinta tak terusahkan coba. Ndak, lagune Dewa Tresno. Oh, ya nggih. Ya. Ya nggih. Tok. Beh. Wis so. Piye to, Bos? Kadung di latihan iki. Rale cinta tak terpisahkan lho Pak D niki wau. Manu to sing ngejak. Iya. Bocah iki tak setrum. Iya. Oh, kowe iki ora paham iki. Ya sepurane timbang nek Heh, pasal. kowe anak buahku. Iya bos. Ade mek linggo ngene iku salah kok kono kaya numpak kol ning Bandung campur nanti. Dek, do dewa. Do dewa.